Tema drama basa Jawa iki yaiku tata krama. Akibat saka pengaruh lingkungan sosial lan media sosial, akeh wong enom sing lali marang tata krama sing wis diulangake wiwit cilik. Farhan ngalami iki amarga dheweke dipengaruhi pacare sing jenenge Salma. Suwi-suwi adike Farhan uga lali tata krama amarga pengaruh sosial sing digunakake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, samane sampun siap dereng. Wis. Salman, Woi, enak apa? iki lo digoleki Farhan. Ayo wis, dase ya, Bu. Ya. Bu, kula badhe rumiyin. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Han, kowe ngapa to kok mau ngomong mana mbek ibuku kok gawe basa promo iki? Lah dhewe lho kudu sopan ning wong tuwa. Gak usah ngono, awakmu nggih basa ngoko ae, iki gak gawe belas nih saiki. Gaul, lah dhewe lho omong ning wong tuwa. Kayak aku ngono lho, aku lah mbek ibuku lho nggih basa ngoko. Temenan lho iki. Iya, iki gak gawe belas nih jaman saiki. Oh iya. Iya, ya wis saiki nggih basa ngoko ae ya. Iya. Setuju? Setuju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, kosel aku, enek panganan ra? Anu ning jero golekno dhewe wis nang ana ning mburi. Ya, Bu. Nduk, Masmu omongane kok malah koyo ngono to, Nduk? Terus pundi to, Bu? Lho omongane saiki lek omong mbek Ibu ra, nggih basa krama, gaene basa ngoko. Kok nggih mboten ngertos. Walah. Nduk. Bu. Sik, sampean gak usah ngomong, lungguh. Ayo mangan. Gak luwe aku, Bu. Kok awakmu malah koyo ngene to, Nduk? Kayak ngene piye? Ya koyo ngono kuwi bahasamu lho. Sik, iki lho, sampean delok. Ning kene cah jaman saiki basane kaya aku. Dadi ku Mas Farhan betul. Piye apa to? Iki lho, sampean delok. Wis mangan dhisik, mumet aku. Tak metu sik ya. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, aku apa cerita? Cerita apa lho? Anakku lho Mbak cah loro, si Farhan karo Irma iku lho. Saiki lek omong mbek aku kasar banget lho. Terus lek omong saiki nganggo basa ngoko, gek cah loro kuwi. Saiki lek bar kondi gak tau salim mbek aku, langsung nyelonong mlebu wae. Wis mesti tak jedeki gara-gara pengaruhe si pacare Farhan lho. Si Salma lek gak salah jenenge kuwi. Ki dipengaruhi apa ya ambek Salma ki? Lah iya, beh. Bingung aku, Mbak. Tapi ya atre cah jaman saiki lek omong karo wong sing wis tuwek ra duwe basa. Nah, yo terus piye ki, Mbak? Wis ngene diomongne nyanggone bapak arek ibu ben dituturi. Ya wes, ayo Mbak ya. Tas Yo. tak gawe ya, Mbak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa tanduk kok gemetane? Iku lho, yogoku lho. Sakniki lek ngomong niku nganggo basa kasar. Lho sing apa lho? Bocah jaman saiki. Omongane kasar-kasar. Ya wis sabar ae, Nduk. Sampai pripun to, Bu? Niku lho, larane kalih niku lho, ngisi-ngisini keluarga mawon. Ya bener kuwi ngisin-ngisini keluarga. Ya wis, engko sore Farhan karo Irma kongkon rene, tak tuturi. Nggih, Pak. Nggih, Bun. Kula pamit riyen nggih. Hati-hati, Nduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kene-kene niku kene. Mbak. Enten apa nggih, Mbak? Ini lho, Nduk. Ini ibumu saiki omonganmu kok beda lho. Kok kasar. Mboten iki Mbak yang kula kasar. Iya kasar, ibumu mengrene cerita kabeh nelongso wong. Kalian tuh ora ngesakno ibumu iku. Nek sakne ngono ya ruban ngisin-ngisini keluarga. Kok ora tau diwarai sopan santun ae. Nggih, Mbak.
wis kono dan jaluk sepura nang ibuke. Nggih, tolong rene ya. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enggak kene, Lendo. Iya, Bu. Bu, kula nyuwun ngapunten nggih. Kulo nggih, Bu. Iya, tak ngapurani, tapi aja dibaleni neh lho ya. Nggih, Bu. Melok-melok nang media sosial iku oleh, tapi aja sampai koyo ngono ya. Nggih. Nggih, ya wis aja dibaleni. Wis nang balik kana nang kamar resik-resik. Nggih, Bu. Rantau budal meminum arak pekonang, mengantar gadis pulang bertanda bidan, rohnya putih abadinya. Iya. Setuju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak apa tuh dulu kalau udah bertanya? Itu loh. Itu Wendo. Tapi pun tuh Bu. Ibumu kan kayak ngene cerita sampai nongso. Iki cara Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, Mbak. Basa kasar. Yo wis ngono ku lho bocah jaman saiki. Nek omongane